Wis tas aja. Jenengan kok wong napani iki paitane opo? Lah aku desku tak beli kabeh. Bojoku kae kok pareni. Jetmu mau gowoke ora? Masalah duit sak kuwate ben bagus. Ya, Iki piye wis? wis pira iki dhewe? Wis tanding ngono jelas nang gede. Pira kabeh to? 5.000 mau tuanku manut. Oh, 5.000 urutan 10. Ya wis 10. Manut. Ning tenan lho iki. Rupane borok. Iki lho kapan kita cocok lho iki. Ya wis, tetok. Wes cek kau kali. Ayo kali berarti. Ayo sik. Iya. Wis iki tahu kok wong sok jago ku ya ora dilus Ya pakan apa ben mempeng jagung. Aku urusan malah kok ditek berasa jagung. Ayo sini. Iso seret ora? Hah? Bubar. Ora kena doa jagung, bubar kabeh. Bubar. Surabaya, Sumirat. Kowe teko-teko kok bubarke wong arep adol jago. Karmu iki piye? Nun sewu baguse. Milo ben sawung ngoten titipan kula kandhelaken lan kawontenan kademan samboten tenteng baguse. Wong ketentremane kademangan iki nek ya ana sing ngatur, wis ana sing wajibane. Ora wong bubarke wong adol jago kok kene iki Sumirat. Bener ngono Dek. Aku jago iki ora gampang ngopeni saka kutuk nganti. Jago iki 7 sasi. Tegese kok ngadu jago iki wong sabar. Lho iki kudu bubar, bubar ora iso bubar. Surabaya. Karmu iki kepiye? Ngene lho. Ketak bubar. Aku panggon ditempo. Ora Iso. awake kedadian ya. Jenengan niku Bubar piye? Yo kuwatos. Kuwatos sithik. Muatos iki nek ya wis ana sing ngurus. Iki wong adol jago. Ngeten baguse. Ketak bubar kok. Wah, kok sampe akal ketak bubar. Jangan golek duit kok bubar. kowe kok ndok bare butuh duit ketak lu kok ngene kowe kok kowe kepenak dhewe lho Ojo podo sarmanu. Ojo podo sarmanu. Ngeten baguse. Piye Sumirat? Lan wonten sawene tiyang ingkang dados tumbak cucukan. Mila aben sawung menika sampun kadengan dening Prajurit Bangkene. Katun baguse. Bagus. Kula suwun aben sawung sak menika dipun kadengan. Ingkang sampun mali sampun aman. Saged dipun kadengan. Ora iso. Iki sing nyopi lho Kang. Jago iki kudu teruske. Aku Gus. Terus jenengan Gus. Jenengan tanggung jawab perkawin menika. Perkawin menika jenengan tanggung jawab. Surabaya. Sumirat. Nek ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Ya, Sukoco. Nggih. Nggih menawi monggo. Semoga berani tanggung jawab. Monggo ketemu-temu. Ayo boten-botenipun. Monggo. Yo, Ampun. aku tanggung jawab. Ora. Wis ngomongi. Kene iki kok krito, kowe kok ora krito. Hah? Wah, ira kuwi. Yo. Wah, duwe tenan aku jago. Yo.
Kudu kenake bak.